Lho niki sampun katuraken mengkaipun wonten Sri Kandi wonten ing dalu mriku. Niki para rawuh lan niki para penonton. Ingkang siang menika sami andherekaken mengkaipun adicara kabudayan Jawi kang arupi kuda cipta budaya. Wonten panipun Bapak Sumari utawi panipun Mbah Gedhe kang mapan laking leladan babatan Karangrejo Tulungagung. Wonten ing siang punika rawuh minangkani pamundhut saking panipun Bapak Suparno dalasan Ibu Supriyanti dalam rangka tedak sinten kang wayahipun ingkang keparing asma Sagara Dewangga Saputra. Puja samangke anggenipun karawan dening panjenengan sedaya. Kasuwun sedaya idi pangestunipun mugia tansah manggiya ing rubeda pinebihna kalih ing sami kala. Para rawuh kawistara sesarengan kebiaring panji-panji sumangga kados pundi mangke kita pirsani malih babak saklajengipun. Matur dugi panuwun. Matur nuwun. Nggih, kasuwun Mas Bonojo, mbok bilih niki tasih wonten wedal. Menika kagem panjenenganipun Bapak Supriyono utawi panjenenganipun Ibu Supiyanti. Kasuwun kadherekaken mindah wonten ing sasana ngaturaken menggaipun kupat luar wonten siang menika karanten niki sedaya para sederek sampun andherekaken napa kang dados nadar niat kajatipun panjenengan muga samangke dening karawan para kanca-kanca pedagang, kanca-kanca penonton lan ugi kanca-kanca YouTuber sedaya kang dados nadar panjenengan saged luar wonten ing padatan wedal siang menika. Bilih Mbah Sumari monggo kasuwun ngaturaken menika mimpin doanipun wonten ing sasana. Bilih menika kagem panjenenganipun Mbah Uyen kasuwun minggah wonten ing sasana. Sepin malih dumateng panjenenganipun Bapak Uyen kasuwun pinggah wonten ing sasana katuraken giyaraken napa kang dados nadaripun keluarga wonten siang menika. Monggo Pak Uyen. Monggo saged kadherekaken dening panjenenganipun Mbah Gedhe. Monggo Mbah Gedhe. Nggih, apabila tiyang sepah Kang Putra saged kasuwun wonten pinggah sasana. Monggo Kang Bapak kalian Ibu kadherekaken monggo Mbah Uyen, Mbah Sumari, Mas Bonojo. Semoga monggo Kang Putra saged dipun aturaken dipun wonten pinggil. Lan niki badhe ngaturaken menggaipun kupat luar. Halo.
Halo. Nyuwun sewu, kula nyuwun nyelani atur tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki nggih sedaya mawon. Kula demi nglaraken kajatipun Pak Parno sak keluarga, kajatipun Pak Parno sak keluarga menika perlu sringatan seka suci ulam sari tuwuh saking puning bumi tanggaling Mbosri sedana lanang asar berkah ingkang maha agung. Ngijabahna ingkang dados panyuwunipun Pak Parno sak keluarga perlu nyaosi bukti dar dhateng sedaya leluhur ingkang sampun sumare saking dar saking estri leluhur sing krimatan sing boten krimatan ingkang tebih ingkang telah ageng alit sepuh anem perlu dipun kaweruhi sringatan caos bukti dar Bapak Parno rumiyin gadah tetirusan mbok menawi gadah putu jaler nika badhe ngebyakaken jarananipun Pak Sumari Pak Hidayah mawon teluwarana ing dinten akad paing saterusipun sampun ngantos wonten alangan satunggal punapa kula suwuni sampe pangestu kang wilujeng tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki sedaya. Ingkang sabab nggih bantu kadat malih kadatipun Pak Parno sak keluarga menika perlu sringatan malih caos bukti dar sekul suci ulam sari perlu ngawaruhi kaki bumi nini bumi ibu bumi bapa bumi kalian ngawaruhi cikal bakal akal bakal kalian ngawaruhi kaki kawak nini kawak kawak no dukuh pucung mriki perlu dipun kaweruhi sringatan caos bukti dar mugi-mugi Gusti Allah mangsulana teguh rahayu wilujeng dhateng Pak Parno sak keluargane rumiyin gadah tetirusan utawi nadar sak sampunipun keluar nadar ing dinten menika sedaya jarananipun Pak Sumari sampun dipun luari sampun ngantos wonten danyang memutangaken leluhur nggodha jin setan priprayangan banaspati gendruwo elo-elo tetekan agih jati Sigra nayaka abdi budaya angaryai karya pakaryan ing praja umragut sengkut kancut tali wanda manunggal setya gambya iman asri swarane gumuruh sarwa robot arsi estu padha dawuhnya sang nyata sajuru ngayahi karya nggih saderengipun matur sembah nuwun niki wau sampun katuraken menggahipun napa kang dados nadaripun tuan rumah wonten siang menika nenggih panjenenganipun Bapak Suparno Mahayu Sarengan kalian panjenenganipun Ibu Supiyanti sak keluarga. Nggih, pramila niki wau dalam rangka tedak sinten sampun katuraken kopat luar pramila sedaya sampun luar napa kang dados unek-unekipun keluarga mriki pramila samangke sak bibaripun sampun ngaturaken menika wonten kuda cipta budaya wonten panjenenganipun Mbah Sumari utawi panjenenganipun Mbah Gedhe niki tansah pinanggih rahayu kalis ing sambi kala boten wonten alangan ing rubeda ingkang katemben rawuh menika wonten panjenenganipun kanca-kanca lejar penggalih Mama Kimochi matur sembah nuwun rawuhipun lan ugi kanca-kanca khususipun Putra Mandura matur nuwun sembah nuwun kuda budaya abdi budaya sonten menika sampun rawuh
Kula matur suwun sanget ingkang sampun ndherekaken Mas Ari, Mas Utik, sonten punika sampun ndherekaken Kuda Cipta Budaya, muga samangke niki nggih Mas Prisma niki boten kalajengaken mangke dalu. Niki namung siang kemawon pramila sumangga niki wedal ingkang sampun katuraken wonten siang punika dipun hemat kanthi saestu Mbah Gedhe. Niki sampun apa dereng? Sampun, bilih sampun. Sumangga kita pirsani malih wonten babak salajengipun sesarengan Turangga Kuda Cipta Budaya Mbah Gedhe Babatan Karangrejo Tulung. Agung. Kantoran Winara Pak Rudi. Yo, dower karo Rinote aku rak wis kondol. Yen kuwi iki toya sing berbahaya. Putut. Daipange aja dikeloni lho, Dik. Mas Rinote sampun bubuk. Hei, yo. Yo. Peh. Pris. Patute lho, Mas. Nek cocot kuwi. Ho, yop. Bebarengan sesarengan Kuda Cipta Budaya. Bola ngopi matur nuwun. Live streaming wonten siang menika Pro Audio dan juga kanca-kanca pedagang. Sora Gomoro suarane wadya budalan sigra mangsa maju ing palagyan nang loro kamprang popo wadya bala raseksa kaseser ing ayudha butani padha sirna. Jalan itu lo ngagum. Matur sembah nuwun kanca-kanca Lejar Penggalih manggung Rejo rawuhipun. Mama Kimoji dan juga kawan-kawan sembah nuwun. Mas JB Kediri Blabak tulung sampun rawuh wonten Tulungagung. Iya.
Ora ego moro sarene madya budelan sigra mengsa maju ing palagan nang loro amprang pupuh wadya bala raseksa kaseser ing yudha butane padha sirena. Mas Lipat matur nuwun Mas Lipat Budha Patra Yuwono Batang Saren. Ayo Mas Rompi karo Gebes ayo. Aja lali karo langgat lembut. Ayo lo kirun saiki wis ora kudanan tut. Ayo Prisma karo lenggat lembut ya. Ya. Rianto. Jajale to jajale. Ayo prakonco nonton jaranane Tututin lo budaya ya panggah mending dik tito pancen ya menika katur Mas Samani Gamelan. Ayo lo. Kali Pak Wito Kompor ringin pitu. Nggih. Gedang kluthuk akeh sini. Saya matuk tan saya gematine. Dik Tito. Ayo Pak Tri. Menika katur Mbah Gede. Mangga. Mosok sore-sore ndo lapu barok mangan rawon segene kupat kaya ngene ndo rasane wong gandrung tare wani padha nekat yo bene nekat.
Yuk, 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 yuk. He. Ayo, Yuk, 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 yuk. Risma, ya. Oh. Ayo. Alah. Dik dadang, Bagong. Segae, Dik, segae. Ayo. Dik Tegar kok diam kemawon kok Dik Tegar. Dik Tegar. Dik Tegar. Oh. Hey. Oh. Hey. Yo. Ayo Mas Denisa karo legat lenggut yuk. Goyangane. Sayur. Nggih, gedhe menika katur kadang kula nem wonten ing babatan Mas Denisa. Berjoget Mas Denisa. Iya. Oh. Kalian Mas Putra pengendang handal. Ya. Adana penting rasaku tak tekani setiaku mring wong manis nanging aku wong tansah waging sir gon kulabu tresno labu tresno kagem kanca-kanca kuda patra yuwana Mas Lipat monggo pinaran lan ugi kanca-kanca Lejar Penggalih Pak Rudi Putra Mandura matur sembah nuwun kaya ngene kok diejolne tuwek to ya nadyan napoting rasaku tak ekati setiaku mring wong manis bebasan gedhe papan langit nanging aku tan bakal waging sir gon kulabu tresno Rinonce karo Dewer wis nyonyor Nun. Rinonce karo Dewer wis nyonyor. Oh goyang sini.
Owe owe. Hae, hae, hao, hao, hae, hae, ho, ho, he, he. Ayo. Mas Adi matur nuwun rawuhipun kanca-kanca saking Sidorejo kang mantulung agung. Yo. Nak. Oh, ha. Was. Bebarengan kerjasamanya dengan Pro Audio. Ayo. Hei, putut sing ngendang sapa lho to? Lanat budaya mantu. Jajale gen. Ayo lho Nat. Yo. Gene gara gene. Oh, wait. Acha suwe ngera acha suwe. Yo. Mas Hari Jenggot, katuran pinarak Mas Hari Jenggot.
sing duweni prapatan kewiri lho. Ayo. Lalu matur suwun Mas Atik sumber gedhong Trenggalek rawuhipun Mas Atik Brida Budaya Halimau Gogon Gogon yang di Gogon Gogon yang di Gogon Gogon yang di Gogon ini kan harimau Gon Warogo Prayana Raja Najak kala mangsa Ayo, isik loro. Oke, isik loro Om. Nang guri isik loro. Toh, aku demen aku. Bapak magrib ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Awake kan mujune ya. Demen aku. Kok. Bapak Eru aku nyuwun diterke bali Bapak Eru. Pono sira nyuwun kukus sing kembang kang anggon wangi waduh. Dek Tegar Talitan bisa lali suwe-suwe tansang ridu katon apa dek Gemili kol oing tapan yang kebukat rakeng
abot sumandal ning atiku tansah longso. Ayo Gagot lagi saya kau tanggung salam Gagot. Ayo lo. Oh, oh. Ayo lo durasi waktune dibagi lo Mas Her. Iki adicarane awan wae. Ayo lo. Ayo bapak aku nggak terno Bali boy mundur. Salam sawi jilengang badan aturaken penggalipun kawula pamit. Pun kawula nyuwun kuku sing dupa kanggo mulane kakang ngebaki ana sak jroning alun-alun. Kuda cipta budaya. Woi. Dipan di Agus Jaipong matur sembah nuwun. Iya sampun rawuh saking Kali Dawir lan uga saking Balirejo. Monggo pinarak di Ipan. Kali Dawir matur sembah nuwun rawuhipun. Wih. Oh, Cuy. Waduh man panas Hei. Rinonce Bonojo. Iki Pak Bonojo nang kene Rinonce Bongko. Oh, ayo. Hey, ho. Mas Utres. Dalem Mas Utut. Ya wis. Isih montek, Tut. Ayo ngom. Lok. Bapak Bonojo aku terno Bali, Po. Iya. Bagus, semangat bagus. Mas Bagus mboten pareng nakal. Ayo Gus. Sek. Op, ya. Suwi.
Hop ya. Oh,